wayahe budal ngeterke anak sekolah. Nah, iki dina Senin kesempatan tanggal 1 Desember. Nah, semoga di awal bulan ini full rezekinya, full kesehatannya, full segala-galanya ya guys ya. Amin. Yuk ayo saya budal wis tak nganggo masker sik ben abape tak ambu-ambu dhewe. Ngomong ya abape tak ambu dhewe iki lho engap ngene. Aisyah lagi ngapain? Sekolah. Ini bulan apa Aisyah? Bulan depan. Ngene iki lho cah. Pakane iki lho, helm dinggokke. Apa-apa dinggokno kabeh cah. Kanggo sapa? Apa leh, Pak? Apa-apa. Papa terus. Ayo situ kotor loh.